Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke live streaming YouTube Gus Ana Mustajib official. Sing penting live pokoknya sip kuwi. Live udut-udut biasa. Aman nek udut ning YouTube. Anggere running TikTok we. Toro nek live streaming ya sip kuwi bayaran. Bayaran Gus, oh, nggih bayaran. Tor ya Kalimantan hadir, Banjarbaru hadir, Banjarnegara hadir. Pokoknya sip live streaming. Live karo Gus Tajib channel. Ya sip kuwi live streaming channel YouTube Gus Tajib sosial media. Tor ya gede iki. Ora konten jalan-jalan apa konten ning nggone sapa ngono. Apa ning Paseban. Ya sisa nek SD duit. Tor sisa ki Azahir ning nganu Megiri. Bar Habib Syah maksude. Infone Habib Syah ning nggone Pak Darwari, infone Azahir ning Megiri. Tor nek live streaming ya sip kuwi. Live streaming bersama Gus Tajib official. Ya ketok ganteng live sih. Tor ya sip kuwi nek live bersama Gus Tajib channel. Disiarkan langsung dari channel YouTube Gus Tajib official. Tor kulon plaga selamat pagi menjelang sahur. Sahur sawal tapi. Tor ya sip kuwi nek live streaming. Live karo Gus Tajib official. Ya live ngene iki ya bayar. Sing penting iki karo YouTube bayar. Live streaming bersama channel YouTube Gus Tajib official. Dekengane Pak Prabowo. Milih nomor 1 aku. Tapi ya nek live streaming ki ya live pengajian, live majelisan. Tor nek sepuno guys. Apa meneh live streaming sisok pengajian ning Azahir. Azahir ngendi? Megiri. Info Azahir ning Megiri sepil ya sisa tak live. Pengajian akbar Azahir. Tor ya sisa Mei pengajian Azahir. Pertama Habib Syah, kedua Azahir ning Megiri. Ayo sanding kuilang ning Kalang Talun kae, Kalang Tengah. Terus nek live streaming ki ya sip kuwi. Bayaran. Bayarane akeh kok ya. Live di channel YouTube Gus Tajib channel. Pokoke sip kuwi lho. Live ning YouTube ge engko delok seluruh Indonesia, bahkan seluruh Asia Tenggara. Tor nek live ngene iki ya kelingan pengajian nendi nggone Soimah apa nggone Gus Miftah. Pokoke nek live ki ya sip kuwi. Live streaming karo Gus Tajib. Bubare jam pira Gus? Jam 3. Live streaming bersama channel YouTube Gus Tajib channel.
Yo live streaming ki ti sponsori Heni Mebel Paseban, Heni Mebel Timur Jembatan Segoroyo so jos kuwi nek live. Pokoke live streaming aja kendor Gus yo gek sisuk ning Blitar live ning kono. Tor yo nek live ning YouTube yo sip kuwi. Ti bayar karo YouTube. Duwite lejiko nganggo apa? BRI kena rekeninge apa? Rekening Gus Tajib resmi. Yo atas nama rekening atas nama Gus Tajib. Tor yo genah sip kuwi, guys. Live ngene iki. Yo bayaran sip kuwi. Sinyale wae apik. Live karo Gus Tajib ben sing delok akeh. Ewon Gus, ewon. Kadang 20 ribu penonton insyaallah. Tor ya tonton seluruh Indonesia berarti 1 juta penonton. Nek Gus Tajib ganteng. Apa meneh dekengane sing penting iki nek live streaming karo Gus Tajib Gus Paseban. Ki nek toko omah ki ning Paseban. Nek ning Paseban ki ya sip kuwi live streaming karo Gus Tajib. Tor nek live ngene iki ya sip kuwi guys. Live karo Gus Tajib streaming disiarkan langsung dari channel YouTube. Ya kelingan pengajian Gus Idam apa meneh lasah ngomongke ning gone Pak Untung. Kok pripun Gus mantane aja diomong-omongke sing penting iki nek dadi Gus ki ya penak bayaran termasuk bayaran tor live streaming sip kuwi ana wong delok dari Sulawesi Selatan dari Lampung terus ndi kuwi Cilacap Tegal terus Banjarmasin Banjarbaru Kalimantan Tengah Kalimantan Barat Kalimantan Utara Kalimantan pokoke sip kuwi nek live streaming pengajian ning Habib Syekh sik guys aman tor nek live streaming ki yo sip kuwi bayarane akeh apa meneh delok seluruh Indonesia kaya maca berita ning yo Kompas TV independen tor nek live streaming bersama Gus Tajib ya ora editan yo matur nuwun sing penting iki ciri-cirine nek live ngene iki ya bayaran bayar yo apa meneh nek ngedeke majelis selawat ya sip kuwi sip bayaran tor ya rabiku karo santri kerapyak tor nek rabi karo santri kerapyak ya tak live streaming tor ya leko rabi ki ning kerapyak maksude ana tak lama sing nglamarke sapa ngono ya Pak Dukuh Pak RT pokoke sip kuwi nek live streaming bayarane penak tor ya genah sip live bersama Gus Tajib official tor bengi iki sip kuwi guys live karo Gus Tajib
Tur delok ki saka kamera ki ya bagus. Ha bagus Gus. Ha iya bagus. Tur calone santri kerapyak. Sing penting ki tuku omah ning Paseban, tuku kebon nggo ngedeke omah. Po omahe ta ning gone Pakdemu Gus. Duwe ana celak pasar Bantul. Tur nek kelingan pas pengajian Gus Idam kae mulih jam 3. Kok mulih jam 3 pripun? Ayo kate jam saka kene jam pira ya? Jam 2. Jam 2 jam 1 tekan kono jam 2 aman rawudan jam 3 aman rawudan jam 4 aman rawudan jam 5 aman rawudan jam 6 udan terus mulai jam pira ya jam setengah 3 kon ngetulke polase Bantul sibuk tur ya dadi Gus ki ya penak tik bayar sing bayar paitan maca selawat ki bayaran ngono wae terus ki ya sip kuwi apa meneh pas pengajian Habib Syekh tahun lalu ini nggone Pak Dalwari almarhum tur ya menyang aku karo Habib Zidan ning jejeran pasan tur nek live streaming karo Gus Tajib ki sponsori oleh skincare terus singgo cah wedok-wedok kuwi. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.